Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayati lan iku saking pira-pira ayat kekuasaane Allah yang menunjukkan tauhid Allah, Allah siji, dengan ayat-ayat yang di luar kemampuan manusia. Al-jawari aisufunu piro-piro perahu. Fil bahri ing dalam lautan kal a'lami kang koyo piro-piro gunung, kal jibali koyo piro-piro gunung, fil izami ing dalam agunge. Iya sya'lamun kersa sapa Allah yuskin mongko ngandegaken menengaken mendiamkan sapa Allah arriha ing angin fayadlalna mongko dadi apa sufun ayasirna dadi apa sufun dadi kurawakida ay thawabita iku pira-pira kang meneng la tajri ora berjalan apa sufun. Rawakid jamae lafaz rakid almaur rakid banyu kang meneng. Ala dhahri ing atase ndhuwure bahr, ala dhahri ing atase ndhuwure bahr, inna fi dzalika setune iku tetep ing dalem mengkono-mengkono al jawar fil bahr la ayatin yaktine pira-pira tanda kekuasaan Allah likuzli sabarin kedhe pira-pira kang akeh sabare syakurin kang akeh syukurane. Huwa utis kullu sabar wa syakur iku al mukminu wa mukmin. Kenapa wong mukmin disifati sabar syakur? Yasbiru fi syiddah wa yashkuru fir raha. Yasbiru sabar sapa mukmin fi syiddati ing dalam kesusahan, wa yashkuru lan bersyukur sapa mukmin fir raha ing dalam kebungahan, ing dalam kesenangan. Au biquhunna atau ngeremaken sapa Allahunna ing sufun. Atfun ala yuskin ayyuhunna ngeremaken sapa Allah ing sufun bi asfirri kelawan nganteme angin bi ahlihinna kelawan ahli sufun. Bima kasabu kelawan sebab oleh yang lakoni atau kelawan sebab perkara kasabu kang lakoni sapa ahluhunna ahli sufun bayane mak minadzunubi nyatane pira-pira dosa wa ya'fu lan ngapura sapa Allah an katsirin saking kang akeh minha saking dzunub fala yughriqu mongko ora ngermaken sapa Allah ahlahu ing ahli ma maka sabu. Wa ya'lama lan drapona ngaweruhi sapa Allah aya ilma izharin birrafi wa ya'lamu. Ngono rafa apa nasab? La ya'lamu no ya'lamu. Ya'lamu ya'lamu. Iya wa ya'lamu. Birrafi musta'naf wa binasmatu ala ta'lil muqaddar ayyuhriquhum ngirmakan sapa Allah ing ahli sufun liyan taklima drapono nyiksa sapa Allah minum saking ahli sufun wa ya'lama lan supaya meruh sapa Allah. Kok Allah supaya meruh? Apa Allah tidak tahu? Bukan tidak tahu, menzahirkan. Alladzina ing akeh jadiluna kang padha madoni sapa alladzina fi ayatina dalam beberapa ayat kita ma ing perkara ma lahum orane kula kudu alladzina min mahisin utai nggon selamat ay mahrobin nggon lumayu minal adzabi saking siksa wa jumlatun nafi
Utai jumlah nafi ma'lahum mahis iku saddat masadda maf'ulai ya'lama. Wa nafi iku mu'allikun 'alil amal. Mu'allakun 'anil amal. Fama maqati perkara uti tukan den paringi sira kabeh khitabun iku ngomongi lil mukminin mari pira-pira wong mukmin wa khairim lan yan mukminin min syai'in saking suwiji min asasi dunya sing pira-pira banda dunya iku famataul hayatid dunya mangko iku banda dunia, banda kehidupan dunia yutamat tau dan senang-senang apa bihi mata fiha dalam dunia summa yazulu maka kari ilang apa mata wa ma utai perkara indallahi kang ana ing dalem sandinge Allah minas sawabi nyatane ganjaran iku khairul luwi bagus wa abqalan luwi langgeng lil ladzina kedue wong akeh amanu kang iman sapa ladzina wa ala rabbihim yatawakkalun lan ingat sepengarane alladzina yatawakkaluna padha tawakal sapa ladzina wa yuqafu lan den atafaken alai ngatasé alladzina jadiluna apa sing den atafaken walladzina yastanibuna kabairal itsmi wal fawahish wa idza ma ghadibu hum yaghfirun wa min ayatihi al-jawari fil bahr kal a'lam. Setengah saking ayat tanda Allah kuasa dan itu hanya Allah adalah Allah menciptakan sufun. Awal menciptakan perahu adalah diperintahkan kepada Nabi Nuh. Nabi Nuh diperintah gawe perahu, air ninggi jalan. Lu kok ora kerem, padahal iya syak yuskini riyah. Kalau Allah menghendaki angin mandek bisa kerem, fayadlal narawakid ora jalan. Coba siapa yang bisa? Kaitan perahu, wong numpak perahu anak kalane usaha. Wong usaha anak kalane untung, anak kalane rugi. Kaitan perahu, anak kalane numpak perahu untuk menyelamatkan diri karena banjir, maka naik perahu. Karena banjir, maka naik apa sih digasin plastik kah? Tim SAR. Tim penyelamat apa namanya? Juga usir ya. Nah, kemana anak banjir kah? Banjir, tim SAR, polisi. Gak apa-apa kayak perahu lampu sini ngawang kok numpak, kok pada numpak. Nah itu dari orang numpak perahu, naik perahu itu ada dua. Ada kalanya untuk menyelamatkan diri dari banjir, ada kalanya untuk usaha silaturahmi antar pulau. Usaha ada kalanya untung, ada kalanya rugi. Ketika untung bersyukur, ketika rugi bersabar. Mulane ayatnya diakhiri inna fi dzalika laayatil likulli sabarin syakur. Nikmat ya Allah. Jadi ketika orang naik perahu itu harus disadari bahwa siapa yang membuat perahu ini di atas air berjalan, tidak kerem. Seandainya angin ini tidak ada, maka perahu ini tidak akan jalan kemana-mana. Tapi ada angin, bisa jalan kemana, bisa silaturahmi, bisa berdagang dan untung. Alhamdulillah. Lah kok rugi? Ya sabar. Wong pancen Allah niku selalu nguji nanggone dunia, tidak selalu enak nang dunia. Ya kalau Pak mau enak ya aja ning dunia. Kapan ning dunia mesti diuji. Nah kapan orang yang dunia ya mati. Au yubikhunna bima kasab. Atau kerem, Allah bisa saja membuat orang naik perahu kerem karena mereka melakukan dosa. Hubungannya kerem karo dosa. Karena orang syukur, orang ningali sing gawe slamete, gawe kekuasaan iku Allah. Karena orang syukur ning perahu niku akeh wong kelalen karo Allah.
Kapan wis ning tengah laut ndeleng iwak ora salat. Paham ya? Ning perahu ndeleng iwak hasil sekian ora salat. Iku wong-wong sing ora salat ya akeh. Lha iku dosa. Lah kapan dosa? Au yubikhunna bima kasabu. Bisa saja terjadi bencana dari laut. Sebab ada maka sabu. Itu pun sudah wa ya'fu an katsir. Terus banyak yang diampuni, tidak dikasih belai, ora disiksa nanggone laut. Mereka berdosa, mereka tidak ingat Allah ketika berada di laut, disiksa. Tapi yang tidak disiksa juga banyak. Dan hal itu untuk diperlihatkan bahwa siapa yang menantang Allah. Yang menantang Allah dimanapun, walaupun di laut pasti terkena siksa, tidak bisa selamat. Mulane wa ya'lamal ladzina yujahidun wa ya'lamal ladzina yujadiluna fi ayatina ma lahum min mahis. Siapapun dimanapun melawan Allah, ora tunduk karo Allah, senajan di tengah laut mesti terkena siksa Allah. Tidak ada satupun yang bisa menyelamatkan dari siksa Allah. Sebab Allah menguasai mereka, sebab Allah mengetahui mereka. Mana nih? Kita dikongkon ibadah fi ayyi mahallin wa fi ayyi makanin wa fi ayyi zamanin. Di mana tempat, di mana waktu harus ada kontak ta'abbud kepada Allah, kontak tunduk maring Allah. Ning bumi, ning gunung, ning laut. Apa sih yang kamu banggakan? Apa membuat kamu kok mendebat Allah, tidak iman Allah, melawan Allah, nuruti dirimu sendiri? Apa yang kamu banggakan? Kamu punya harta, berapa harta kamu dibanding dengan harta Allah? Fama utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wa ma 'indallahi khairun wa abqa lil ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Fama utitum, yang kamu miliki itu hanya min syai'in. Syai'in saja kecil, apalagi ada min. Ya, apa yang kamu miliki itu kecil sekali. Itu harta banda matal hayatid dunya yang dibanggakan, dipuji, disenangi beberapa saat. Baju baru pirang bulan seneng babi anyar. Serok wis dinggo ping 4 ping 5 bosen. Motor anyar pirang bulan, tang-tang peteng-teng di serbeti mani, kumbah maning, waduh, dihilang, implang, setengah tahun, bosen. Apa? Rumah mewah, berapa? Setahun. Setelah itu, bosen, biasa-biasa saja. Itu artinya, yutamatta'u bihi fiha tsumma yazul, hilang. Minimal hilang dari kebanggaan kita. Pengen ganti maning, Ayo. Tapi wa ma'indallahi khairun wa abqa. Apa yang di sisi Allah, jika kamu niat hidupnya untuk Allah, di sana ada imbalan dari Allah. Di mana iman Allah adalah khairun, berarti mata'ad dunya syarrun. Ya, mata'ad dunya tidak khairun, sebab yang khairun adalah wa ma'indallah wa abqa, lan abadi. Indallah itu abadi, berarti yang di dunia ini tidak abadi. Indakum indallah khairun, yang indakum tidak khairun. Indallah abqa, yang indakum tidak abqa. Kan begitu soalannya. Oleh karena itu kita ini diperintahnya ta'bud, tunduk apa kersane Allah. Allah ma'alimun hakim. Kita sikape wa ala rabbihim yatawakkalun. Pasrah. Aturan Allah kaya ngene, dinikmati, disyukuri. Ya Allah nyoba, ya sabar. Dalam hal corona, siapa yang telah menunjukkan kehebatannya? Santri, kiai,
sabar, tidak gelisah, jalur karo Allah, terserah. Waya ngaji-ngaji, waya sholat-sholat, siap. Mereka gelisah, bagaimana kehancuran ekonomi, bagaimana perusahaannya bangkrut, tapi santri, tapi kiai. Karena santri dan kiai tahu bahwa fama utitu min syai'in famatal hayatid dunya, dan kita berharap wa ma indallahi khairun wa abqa. Itu rahmatnya. Walladzina lan wong akeh yajtanibuna kang ngedohi sapa alladzina kabairal itsmi ing pira-pira gede dosa wal fawahish lan pira-pira fahisha. Apa fahish? Mujibatil hududi, pira-pira dosa kang netepaken had min afil ba'di ala kulli kabairul itsmi ya fawahish. Wa idza ma ghadibu lan nalikane padha sewet sapa wong hum utai wong iku yaufiruna ngapura kabeh ayatajawazuna ngliwati kabeh orang bales. Walladzina law istajabu kang ijabai sapa alladzina li rabbi maring pangerane alladzina ay ajabuhu ijabai sapa alladzina hu ing rabbihim ila ma maring barang da'ahum kang ngejak sapa rabbuhum ing alladzina ilaihi maring ma bayane ma minat tauhid nyatane tauhid ngwiji akan Allah wal ibadati lan nyembah ing Allah. Wa qamu lan jumenengi sapa alladzina as-salata ing salat ay adamuha nglanggengi sapa alladzina ing salat wa amruhum utawi perkarane persoalane alladzina alladzi yubdu kang nglahiraken sapa alladzina lau maring alladzina alladzi yabdu ana lipe beli sawise bawe bener alladzi yabdu kang pertela apa amru aja analipe ya badal wawu wis analipe kapan anak alipe yabdu kapan lak alipe yabdu mufrad badaya yabdu paham diteni ini otak senjalannya badaya yabdu. Kapan analipe yabduna atau yabduna? Alladzi yabdu kang pertela apa amruhum lam kude wong iku syura bermusyawarah bainahum ing dalam antarane alladzina yatasyawaruna bermusyawarah sapa alladzina fi ing dalam amr wala yu'ajjiluna al-amra kesusu sapa alladzina wa mimma lan saking perkara razaqnahum kang rezekine kita hum ing alladzina ay a'tayna mari kita ing alladzina yunfiqun infaq sapa alladzina fi ta'atillahi ing dalam taat ing Allah. Fama utitum min syai', segala yang kamu miliki dari usaha kamu di lautan, di daratan, pertanian, perdagangan, itu hanya mataul hayatid dunya. Artinya mataul hayatid dunya tidak abadi. Nah ini rasa tidak abadi ini yang tidak ada. Walaupun dipidatoi tidak abadi ya tetap saja. Tetap baik wong usaha banting tulang karena masih punya rasa bahwa inilah yang menjadi kebanggaan. Duit kebanggaan mengabadikan kita. Engkau sadar kapan tekan Israel kah? Ya putra Israel sing kok sadar bakal diselang, cuma diselang. Infus, oksigen baru untuk apa? Usaha banyak untuk apa? Kita yakin. Oleh karena itu bukan berarti kita tidak boleh usaha. Usaha tapi untuk ma'indallah, untuk Allah. Itu ada ta'abbud. Sebab yang di sisi Allah adalah khairun wa abqa. Yang bukan di sisi Allah adalah tidak khairun dan tidak abqa. Siapa alladzina amanu? Adalah orang yang yatawakkalu. Indallah untuk orang yang iman. Iman itu maknanya tunduk, menyerahkan segalanya kepada Allah sesuai dengan aturan Allah,
tidak ada kemauan kita. Jare Allah kontangi. Jare Allah kongkon jujur. Jare Allah kongkon mesem. Jare Allah kongkon ngupai. Itu namanya aman. Adapun nanti mendapat rezeki atau tidak itu wa ala rabbihim yatawakkal. Satu. Alladzina amanu adalah alladzina yajtanibuna kaba'iral itsmi wal fawahish. Orang yang tidak melakukan kaba'iral itsm dan fawahish. Apa kaba'iral itsmi? Dosa-dosa yang ada hadnya. Apa had? Zina jilid, zina muhsan, rajam, paham ya? Minum arak dan sebagainya, itu namanya kabairul itsm. Tidak melakukan kabairul itsm, zina. Dan wa idza ma ghadibuhum yaghfiru. Tidak melakukan dosa dan mereka mudah yaghfirun, ngapura, lego ati, rahmah itu. Ini termasuk makarimul akhlak. Jadi yang namanya makarimul akhlak yang bagus adalah at-tajawuz, ngapura. Kapan sewot ngapura, jangan dendam. Tapi tidak boleh kehilangan kepribadian. Kalau sampai kehilangan kepribadian, sampai dihina ya jangan. Agama kita nggak boleh terhina. Seperti ketika yang haram-haram diperbolehkan, kita harus marah, tidak boleh lemah lembut. Mulai dari Imam Syafi'i, manis tudiba fa walam yaghdab fa huwa himar. Wong sing dipancing untuk marah dalam hal agama kok tidak marah, himar. Idza qila hilmun qul falil hilmi mawdi'u wa hilmul fata fi ghairi mawdi'i jahlu. Hilm aris sumeh ya ana panggonane. Wong nom seseorang kok hilm aris tidak pada tempatnya ya goblok kan gitu. Walladzina istajabu li rabbihim, wong-wong sing oleh khairun wa abqa adalah wong sing istajabu li rabbihim, ditimbali Allah, diperintah Allah, nderekaken Gusti Allah, diperintah iman, gelem iman. Allah ngejak melalui lisan Rasul, mereka mau. Setelah mereka mau iman, apa? Mereka hubungan dengan Gusti Allah, wa aqamus shalah, supaya tambah parek karo Gusti Allah. Itu ke atas, ke bawahnya dia bermasyarakat, supaya kemasyarakatannya aman, tentrem, gemah, ripah, loh jinawi, priben, sehat dan maju. Harus ada syura. Ya, harus ada permusyawaratan, artinya satu kesepakatan, tidak boleh berpendapat sendiri-sendiri. Ini wa amruhum syura itu. Jadi kalau ada persoalan dimusyawarahkan, persoalan apapun, gawe masjid, gawe dalan, gawe banyu, gawe itu, gawe ini, musyawarah luar biasa, nikmat musyawarah bersama, bersatu. Tapi kalau sudah nas tidak boleh musyawarah. Gimana? Enaknya sholat tidak ini? Wah, enaknya sholat tidak. Ya sholat. Masa enaknya sholat tidak? Mari kita musyawarahkan sholat atau tidak, puasa atau tidak. Oh, tidak boleh. Kalau mau iman, tawakal pada Allah, tidak marah, iman, sholat dan bermusyawarah mesti tenang, mesti tentrem, bahkan wa mimma razaqnahum yunfiqun, ekonomi maju karena aman.
investor datang. Gitu. Langkah wong nipu. Langkah wong khianat ning pasar jejeg ora ayam mati dibawa goreng. Kan begitu. Walladzina idza asabahumul baghy hum yastansirun. Walladzina wa man wa subhanahu wa ta'ala wong sing tutur iku sinfut sak kelompok. Walladzina wong akeh idza walladzina wong akeh idza asabahum nalikane mikenane ing alladzina opal bayu kedzaliman ay zulmu umti alladzina iku yantasiruna amri tulung sapa alladzina sinfun sak kelompok maning ay yantaklimuna membalas sapa alladzina mimman saking wong zalamahum kang zalimi sapa man ing alladzina bimithli zulmi kelan padan kezzalimane man zalamahum kama qala ta'ala wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atum mithluha utai piwalas sayyi'ah amal ala siji iku sayyi'atun amal ala siji mithlu apa dan sayyi'ah sumyatin arani apa saniyatu kapindo sayyi'atan ing sayyi'ah li musyabatiha krana nyerupanane asaniyah lil ulama ingkang pertama fi suratin dalam rupane wa hadza utai iki zahirun pertela fi ma ing dalam barang yaqtasukan den qisas apa fihi ma minal jirahati sing pira-pira tatu qala ba'dhum wa idza qalu aghzakallah fajibu aghzakallah wa idza qala lahu mari wong sapa aghza ngucapaken sapa lahu mari aghzakallah fajibu kam menjawab sapa ing wong aghzakallah. Wong kapan nanti dzalimi yo malas kena tapi kudu seimbang. Mulai anak al ainu bil aini kon kan wal udhunu bil udhuni wal juruha qisas gitu. Contoh kecilnya jare ba'dum wa idza qala lahu aghzakallah ya aghzakallah. Kapan ana wong kunyuk ya malas men sire kunyuk. Seimbang arane Pak ya. Aghzakallah ya aghzakallah. Muga-muga sirah disusahkan Allah. Ya sirah kan disusahkan Allah. Ku orang kena mukul, orang kena jotos. Dia pakai perkataan, kita pakai perkataan, kita pakai mukul. Nah, itu adanya. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun. Sing bagus. Faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Innahu la yuhibbul zalimin. Faman mangkoti sapa nang iku 'afa ngapura sapa man an zalimi saking wong kang menzalimi ing man. Wa aslahalan gawe patut sapa man gawe patute priben al wudda ing asi-asian bainahu ing dalem antarané man wa bainal ma'fuwi anhu lan antara kanten apura sapa anu al iku fa ajruhu mangko ganjarane man iku Allah ing atase Allah ai innallaha satune Allah ku yajruhu ganjar sapa Allah ing man la mahala takalawan pasti innahu satemene Allah iku la yuhibbu ora demen Allah adz-dhalimina ing pira-pira kang zalim kabeh ail badiina kang ngawiti kabeh bidzulmi kan kezaliman fayatarattabu mongko kaurutaken alaihim ing atase al badiin apa yang qabu siksane Allah wala man intasala demi yaktine utai wong intasana kang amri pitulung sapa man ba'da dzulmi sawise kezaliman man ayu zalama ay zulmi zalimi zalimane wong kang zalim iya ing iyaman iku faulaika maqatim kono man iku ma alim ora iku ing atase man min sabilin utawi dalan ay muakhadatin utawi patrapan pembalasan sing bagus boleh kalau kamu dizalim balaslah dengan seimbang enggak apa-apa seperti orang mengatakan aghzakallah ya jawab saja aghzakallah tapi sing bagus adalah al-afwu wal islahu diapura sebab keseimbangannya angel sih nempiling ya kena tempiling mana tapi kadar kudu pada kudu apa karena sepira tenaga ini kan naik kan angel ini kan tenaga 20 kan 20 mana dalam 22 tak boleh pribadi dia dulangi nempiling pindo sih dia dulangannya kan begitu ndak angel sudah diapura digawe bagus akhir jadi sedulur jadi batur wow ini yang namanya innallaha yuhib fajruhu 'ala Allah fajruhu wala man intasara ba'da dzulmi fa ulaika ma'alaihim min sabil
Wong dizalimi boleh mengambil haknya, tidak apa-apa, dengan syarat tidak lebih daripada yang dia miliki. Jadi orang yang membalas faulaika ma'alimin sabil tidak boleh diapa-apakan. Yang membalas itu mengambil haknya. Oh, sira jotos mani ya, sira mani jotos. Di pasrok jotos mani ki. Loh, arane sira pindo. Jadi kalau sudah membalas sudah selesai. Fama alaihimin sabil. Innamas sabilu 'alal ladzina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairil haqq. Ulaika lahum 'adzabun alim. Walaman sabara wa ghafar. Innamas sabilu ay bestine utai dalan iku 'alal ladzina ing ates wong akeh yadhlimuna kang padha zalim sapa ladzina annasa ing manusa wa yabuna lan nglakoni sapa alladzina ayamaluna nglakoni sapa alladzina fil ardi ing dalam bumi bi ghairil haqqi ing perkara kang ora hak tegese bil ma'asi pira maksiat ulaika timangkono alladzina iku lahum kutut ulaik adzabun alimun utawi siksa kang nglarakaken aim limun kang nglarakaken. Adapun sabil, apa sabilku? Orang yang mengambil haknya sesuai dengan perbuatan yang lain itu sudah bebas, tidak ada sabil, tidak ada dihukum lagi. Nah, hukum ini sabil itu orang yang zalim, orang zalim ditempelin sekali kok membalasnya 2 kali, namanya zalim. Itu yang ada sabil, ada alasan untuk disiksa. Walaman demi yaktine utai wa sabar kan sabar sapa man falam yantasir maqora balas sapa man wa ghafara lan ngapura sapa man itajawaza ngliwati ngapura sapa man inna dzalika setuna maqora as-sabr sabar wa tajawuza lan ngliwati batas tegese ngliwati apa ngapura iku lamin azmil umur saking yaktine saking tegen-tegene pira-pira perkara ai makzumat ya tegen-tegene al umur bi maknal matlubat iklan makna kang den suprih syar'an munggu syara. Lah wong kang orang bales ngapura ya itu yang baik, itu yang dituju dengan agama, itu yang bagus. Walaman sabar walaman intasara ba'da dzulmihi. Jadi yang terpuji adalah orang yang sabara wa ghafara. Sabara wa ghafara. Iku coba. Bukankah itu akhlak? Bukankah itu akhlak? Akhlak itu namanya. Ana ning kiai, ana ning kiai, ora demo, ora ngeceni wong, ora menjelek-jelekan wong, ora ngapir-ngapiraken wong, ora. Ya Allah, wong Islam kok bringas. Dilengen to, walaman sabara wa ghafara. Inna dzalika lamin azmil umur. Wa ma yudlilillahu fama lahu min waliyyin min ba'di wa tara adh-dhalimina lamma ra'awul 'adzaba yaquluna hal ila maraddin min sabil. Waman utai sapa dong iku yudlil menyesatkan iman sapa Allah Gusti Allah fama lahu maqarana iku lahu kudueman min walin utai kang membela min ba'di dalam sakwise Allah selain Allah aila ahadun orang wong suci jali kang menguasai sapa hidayah atau hidayah iman menghidayah iman ba'da idlalillah dalam sesenya satakan Allah iman. Kapan wong wis ditulis bolal tidak ada satupun yang mampu memberikan hidayah. Tidak akan mampu memberikan hidayah. Kapan Allah ngurang itu ya dhalal. Wa mayyidillahu fama lahu min had. Wa mayyidillahu fala hadiyalahu kan begitu. Nah. Tapi sebetulnya dia bisa mendapatkan iman kalau dia mendapatkan hidayah dan menggunakan akalnya. Akal diupai, ilmu diupai, pinter diupai. Kecerdasan diberi, lah kok masih bangkang. Itu namanya zalim. Artinya zalim apa? Yang memberi Allah kok tidak tunduk pada Allah. Kamu yang memberi siapa? Allah. Lah kok tidak tunduk Allah? Itu zalim namanya. Lah kalau zalim melawan Allah, kalau melawan Allah inna Allah syadidul iqab. Allah mempunyai siksa. Lah ketika orang zalim melihat siksa,
wa tarolan ningali sira Muhammad adz-dzalimina ing kang zalim kabeh lamma ra'au sumangsane ningali sapa zalimun al-adzaba ing siksa yaqulun moko padha ngucap sapa zalimun hal ila maradin anata iku maring gon balik ila dunya anata iku maring balik ai ila dunya maring dunya min sabilin utai cara dalan tariqin dalan. Kalau sudah mereka sudah tahu siksa Allah dan merasakan dosa-dosa mereka karena mereka sudah mesti mereka itu punya rasa, punya keyakinan bahwa saya ini dosa, saya ini tidak benar. Kalau sudah demikian, hanya satu harapan mereka bisa kembali ke dunia untuk merubah perilakunya, merubah kezalimannya. Tapi apakah bisa? Tidak akan bisa. Tidak akan bisa. Justru nanti di sana wa tarahum yu'raduna 'alaiha khashi'ina minadh-dhulli yanzuruna min tarfin khafi min tarfin khafi wa qala alladhina amanu innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala innadh dhalimina fi 'adzabin muqim. Wa tarahum lan ningali sirahum ing adzalimin yu'raduna den sodoraken sapa zalimuna alayya ing atas nar nari adzaban nar khashiina hale wedi kabeh khaifina hale wedi kabeh mutawaddiina hale asor kabeh minadzuli saking kehinaan yang zuruna ningali sapa zalimuna ilaiha maring nar min tarfin khafi saking pandangan kang samar ay dhaifin nazar kang lemah pandangane masariqahu ing pira-pira apa ya curi pandangan curi pandangane tarfin min tarfin khafi ay masariqi curi pandangane khafin wa min itidaya bi madalba. Mereka ketakutan, mereka takut ketika mereka melihat dengan pandangan yang mencuri pandang lirik konko amalan tarfin khafi siksa ada neraka kita mana sudah takut hina gemeter tidak ada apa-apanya boleh di dunia menunjukkan kehebatannya kedudukannya posisinya sebagai ini sebagai itu ini akhirat khashiina minadh-dhul yanzuruna min khafiyyin ora wani ndeleng siksa ora wani bisa menganan ngelirik iku arep masarik. Wa qala lan ngucap sapa alladzina wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina innal khasirina setune wong kang rugi kabeh alladzina wong akeh khasiru kang padha rugi sapa khasirun gawe rugi anfusahum awak dhewe khasirin wa ahli lan pira-pira ahline al khasirin yaumal qiyamati besok ing dalem dina kiamat bitakhlidim kelawan den langgengaken khasirin finnari ing dalem neraka wa adami wusulihim lan orane tumekane khasirin ilal khuri maring widodari al muaddati kang den sediakaken lahum mar khasirin fil jannatin sarwa lau amanu lamun iman sapa alladzina khasiru wal mausul di mausul walladzina amanu iku innal khasirina iku khabaru innal khasirina iku alladzina khasiru. Wong-wong kang padha iman iku padha merasakan padha tak ngerti padha dawuh pancen wong sing gawe rugi iku gawe rugi awake dhewe lan ahline. Wong sing rugi iku wong sing gawe rugi awake lan ahline. Siji, orang kalau tidak iman itu dia tidak akan mendapatkan ridha Allah. Jauh dari Allah. Sementara Allah punya rahmat. Kalau jauh dari Allah tidak mendapatkan rahmat. Kalau tidak mendapatkan rahmat mendapatkan siksa. Adab.
Lah, sementara yang disiksa bukan dia saja, juga alim, karena dia mempengaruhi ahlinya. Orang hidup mesti mempengaruhi ahlinya, anaknya, istrinya. Sudah ikut saya saja. Sudah ikut saya saja. Contohnya politik, partai saya saja. Grup saya saja. Sampai persoalan agama saya saja. Makanya alladzina khasiru anfusahum wa ahlihim. Tidak sendiri, ahlihim. Bagaimana kerugiannya? Kerugiannya dia melihat tempatnya dia di sorga. Karena manusia itu mempunyai dua tempat. Ada tempat di sorga, ada tempat di neraka. Kalau dia masuk neraka, dia akan melihat tempat dia di sorga jika masuk. Kalau dia masuk surga, dia akan mengetahui ada tempat dia di neraka jika dia masuk neraka. Mulanya wong ning swarga syukurane luar biasa karena tidak masuk neraka padahal tempatnya ada. Paham ya? Orang di neraka khosiru, rugi luar biasa karena dia melihat tempatnya di surga ada. Lau amanu ala innadh zalimina fi adzabim muqim. Ala alinga innadz zalimina sutima kang zalim kabeh al kafirina kang kafir kabeh ku fi adzabin ing dalam siksa muqimin kang langgeng daimin kang langgeng. Huwa utai iki ala innadz zalimina fi adzabim muqim iku mim maqulillah saking dawe Allah Subhanahu wa taala. Wong zalim iku siksa langgeng. Kenapa? Karena zalim itu musyrik. Melawan Allah itu zalim. Mulane musyrik niku dudu dosa. Musyrik itu zalim. Inna syirka la zulmun adzim. Zalim itu sudah melawan Allah. Hamba kok melawan Allah. Budak kok melawan majikan. Lah itu zalim. Sing upai sandangan segala-gala majikan kok melawan zalim. Ala innadz zalimina fi adzabim muqim. Biasa kok majikan kurang ajar, sirat pakan. Nah, kan begitu biasa. Pada baik. Wa ma kana lahum min awliya yansurunahum min dunillah. Wa man yudlilillahu fama lahu min sabil. Wa ma kalan orana iku lahum kude wong min auliya. Sapa pira-pira kang membentengi yang suruh nang kang nulungi sapa auliya ing wong min dunillahi saliyane Allah ghairi liyane Allah. Yadfa'u nolak sapa auliya atau ghair adzab isisane Allah anhum saking wong. Waman utawi sapane wong iku yudlil menyesatkan ing man sapa Allah Gusti Allah fama lahu maqarana kula kudu man min sabil utai dal tariqin dalan ilal haqqi maring ka hafid dunya indal dunya wa ilal jannati lan maring swarga fil akhirati ing dalam akhirat. Yang jelas disimpulkan penutupnya ada siapapun yang mempunyai kekasih selain Allah, panutan selain Allah, Tuhan selain Allah, pembela selain Allah, orang bakal bisa nulungi. Nah, kapan orang nulungi? Yo sekarepe dhewe ning dunia tidak akan mencapai hak, ning akhirat tidak akan mencapai al-jannah. Di dunia tidak akan mencapai al-haq, di akhirat tidak akan mencapai al-jannah. Oleh karena itu, Istajibu li rabbikum min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah ma lakum min malja'in yawma idzin wa ma lakum min nakir. Muhammad ajak mereka istajibu nyumbadana sira kabeh li rabbikum maring pangeran sira kabeh ai ajibu nyumbadana sira kabeh ing Allah bi tauhid kelawan tauhid wal ibadah dan ibadah tauhid ya ibadah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah gawe jin gawe manusia iku kanggo ibadah. Loh, Allah kok anak kanggo ibadah, berarti Allah mergawe liilatin karena tujuan. Allah itu muhal
bekerja atau berbuat untuk sebuah muhal. Lah kok lilal ya'budun? Oh, begini. Allah menciptakan manusia dan jin untuk ibadah. Benar Allah mempunyai elat, tapi elat ini la ta'udu ilallah bal ta'udu ilal makmur. Tidak kembali kepada Allah, tapi elatnya kembali kepada yang diperintah. Nah, Allah menciptakan jin dan manusia untuk ibadah. Ibadah ini manfaatnya kembali kepada kepada al-abid, tidak kepada Allah. Jadi benar benar ada elat, tapi elat yang kembali kepada hamba, bukan elat kembali kepada Allah, sebab Allah muhal punya elat. Lo ibadah niku syariah, aturan yang baik langsung Allah atau melalui kehidupan. Sing kehidupan dan aturan ini dipasrahkan karo Allah, iku jenenge wong sing takwa. Takwa niku apa pada ya ora pada. Takwa kita karo takwa yang ulama ya ora pada. Takwa yang ulama kita, takwa karo tabin ora pada. Takwa tabin karo takwa sahabat ora padha. Sing lebih tinggi maning takwa para nabi. Nah, siapa yang menjadi Sayyidul Mursalin? Kanjeng Nabi. Maka kanjeng Nabi atqakum, atqal muttaqin, atqal ladzina taqaw, paling takwa-takwae. Paling takwa-takwae makhluk adalah kanjeng Nabi. Wong dikongkon ibadah supaya takwa. Sing paling takwa kanjeng Nabi. Berarti Allah menciptakan makhluk adalah untuk menciptakan kanjeng Nabi. Nah, niku sing angel. Allah menciptakan makhluk untuk menciptakan kanjeng Nabi karena kanjeng Nabi atqakum. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Syafa'atahu yaumil qiyamah. Min qabli ayatiya ing dalam sadurunge yen tatumeka apa yaumun dina huwa tayam iku yaumul qiyamah, dina kiamat. La marada ora nanggon balik iku maujud lau kedue. Yaumin Allah saking Allah ay innahu atabila inna idza atabila yardu ay annahu satune Allah iku idza atana nalika sapa Allah bi kalan yaum la yardu maka ora balekaken sapa Allah ing yaum. Malakum ora ana iku lakum kudu sira kabeh mimal jan utawi nggon ngungsi ya talciuna kang ngungsi sira kabeh ilahi maring malja yauma idin indam dina iki kiamat. Wa malakum lan ora ana iku lakum sira kabeh min nakirin utek kang mengingkari ai ingkarin kang mengingkari lidunubikum maring pira-pira dosa sira kabeh. Fa in aradu mongko lamun padha mlengos sapa anil ijabati mau ka istajibu. Saiki ora gelem ijabah, ya tenang saja Muhammad sira tugasnya bukan membuat dia ijabah. Fama arsalnaka mongko ngutus kita ing sira Muhammad alaik ing atase wong hafidhon ingkang ngersa tahfadhu kang ngersa sira a'malahum ing pira amale wong bi antu wafiqa. Kelanyan nyocoki sira almatluba ingkang den supri minhum saking wong. Ora in aima in alaika ora ana iku ing asira illal balau aing utai menyampaikan wa taiki in alaika ilal baud qabla al amri dan sadurunge perintah bijad kala membalas kala jihad. Istajibu li rabbikum tauhid ibadah terus sampai kiamat, sepanjang sebelum datangnya hari yang tidak bisa kembali lagi, yaitu hari kiamat. Tidak bisa kembali karena matinya sudah tidak ada. Kematiannya sudah tidak ada, adanya kehidupan yang kedua, taat kepada Allah, ijabah kepada Allah, tauhid. Kapan anak apa-apa dengan Allah. Sebelum datangnya hari tidak bisa kembali, yang ada adalah penyesalan, yang ada adalah kesusahan, yang ada adalah
tuna rugi. Sebab hari itu tidak bisa diulang kembali. Jangankan hari akhir, hari dunia tidak bisa diulang. Hari ini hari Rebo, ini bukan Rebo yang kemarin. Paham? Rebo yang kemarin sudah selesai. Hari Rabu yang kemarin sudah selesai. Baik ya di sana tulis baik, jelek di sana tertulis jelek, tidak ada. Diulang lagi enggak ada. Hell. Tidak ada. Tidak bisa diulang. Dan tidak bisa kamu melepas dari pandangan Allah, dari siksa Allah. Allah pasti menemukan kamu. Tidak ada malja. Dan tidak ada yang mengingkari dosamu. Tidak ada yang mengingkari. Wah, tidak dosa, Gusti, tidak dosa. Enggak ada. Semuanya tercatat rapi dan menghapus semua. Ayo, ijabah. Ayo, iman. Mengijabahi panggilan Allah. Kalau ada yang tidak mau, ya sudah enggak apa-apa Muhammad. Fa in aradu fama arsalnaka alaihim hafidho. Kalau mereka tidak mau, enggak usah susah, karena kamu bukan hafiz, kamu hanya dakwah. Lah niki Kanjeng Nabi bolak-balik di dawuh wa ma alaika illal balau, nyampaikan. Ini harus ada pada kiai, harus ada pada ustadz, harus ada pada mubalik. Saya ini harus menyampaikan. Jangan waunen niku mboten wonten bareng wonten kula. Tadinya ketika saya ke sini langsung, sekarang hebat semua. Itu saya. Langsung atau tidak, manfaat atau tidak, itu Allah, bukan kamu. Kamu itu wa ma alaika illal bala. Kiai ora bisa menteraken, ora bisa. Mung bisa mbak bareng-bareng mulangi njaluk karo Allah bareng-bareng. Wah, Pak mondor iki mesti pinter jare sapa. Sing flanga-flongo ya seberang. Kiai ora bisa menteraken, kiai ora bisa ngerdasaken. Gusti Allah. Wa inna idza adzaqnal insana minna rahmatan fariha biha wa in tusibuhum sayyi'atun apa sayyi'atin. Yang kayak sayyi'atin pribadi kita ya Allah. Sayyi'atin. Wa in tusibuhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim fa innal insana kafur. Wa inna lan setune kita iku idza adzaqna nalikane ngrasaken kita al insana ing manusia minna saking kita rahmatan ing rahmat nikmatan tegese kenikmatan kal ghina kaya sugi wasihatilan sehat farihan mongko bunga sapa insan biya kelawan rahmah wa in tusibum lamun mikenane hum ing insan abdul insan bi tibalil jinsi man jenis musuh akeh apa sayiatun blai ay balaun blai bima qaddamat sebab yang nglakoni sapa apa aidin pira-pira awake insan ayo qaddamu nglakoni sapa insan ing sayyi'ah wa bilalan ibarakan apa bila aidi tangan li anna aksarul af'ali kana setune akeh pegawai iku tazawalu asale tatazawalu molak malike apa af'al biya kelawan aidi fa innal insana maqsadun manusia iku kafurun akeh kufur li nikmati maring kenikmatan. Kapanan wong iku ora gelem nrima dakwah Kanjeng Nabi ya ora apa-apa, tinggalkan saja Muhammad, biarkan saja, itu persoalan saya bukan kamu. Coba saja lihat Muhammad, manusia itu kalau mendapatkan rahmat wah senangnya berkejagaan, tapi kalau mendapatkan kesusahan maka tidak pernah terlintas dia pernah mendapatkan nikmat.
Seakan-akan hidupnya itu susah, seakan-akan hidupnya itu belai tok, seakan-akan hidupnya itu selamanya ini adalah musibah. Tidak pernah. Coba kalau ketika ada musibah, ya Allah, saya telah menerima nikmat beberapa lama, sekarang dicoba dengan kesusahan, saya ridho. Loh, itu namanya dia ketika menerima musibah ingat bahwa dia sering mendapatkan nikmat. Kalau sekarang kan tidak. Jika mendapatkan musibah, yang ada musibah, nikmat lupa, rahmat lupa. Sekian tahun kita usaha untung, sekian tahun usaha kita maju, sekian tahun kita sehat, sekian tahun lah diberi corona, sekian saja lantas nyumpah pada Allah. Apa Allah nggak pernah kasih nikmat? Apa Allah nggak pernah kasih untung? Allah apa nggak pernah Allah kasih sehat? Wa inna idza adzaqnal insan, kalau saya berikan rahmat, nikmat, wah sombongnya, wah berkejagan, bunga, sombong, takabur, petang, menjelekkan orang. Tapi apabila saya berikan belai, dan itu sebetulnya bima qaddamat aidihim, tetap bukan langsung dari Allah, tapi bima qaddamat, sebab amal mereka, sebab perilaku mereka, sebab tidak syukur, sebab sombongnya ketika mendapatkan nikmat, sombong, menghina orang lain. Apa? Fa innal insana lakafur. Mestinya ketika mendapatkan nikmat dia bersyukur, dia infak, dia sedekah, nolongin orang. Lah ketika dapat musibah, dia merasakan bahwa selama ini kita mendapatkan nikmat, sekarang diuji dengan mendapatkan musibah, dia sabar. Itu mestinya. Toh semuanya ini Allah. Semuanya Allah. Baik itu ujian baik atau ujian buruk, baik yang menimpa dirinya, keluarganya, semuanya. Nah, orang itu kan pasti ada senang, ada susah. Kalau nikmat senang, timbul sombong. Kalau belai susah, timbul lupa diri, putus asa. Lah kenikmatan dan kesombongan itu, kenikmatan dan kesusahan itu juga tidak akan lepas daripada kehidupan keluarga. Contoh, wong Arab senenge ning anak lanang, ora seneng anak wadon. Dadi wong sing duwe anak lanang ngece ning anak wadon, sing wong kang duwe anak wadon. Wong kang duwe anak wadon susah. Padahal orang sadar bahwa apabila tidak ada perempuan, dari mana akan mendapatkan anak. Mulane Allah dawuh ngene mengenai tentang manusia, ada yang diberi anak laki-laki, diberi anak perempuan, itu Allah. Kok marah-marah? Lillahi mulkus samawati wal ard yakhluqu ma yasha' yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Lillahi ikut tetap kedua Allah. Mulkus samawati te kekuasaan pira-pira langit ardilan bumi. Yakhluqu menciptakan sapa Allah ma ing perkara yasau kang ngersakaken sapa Allah. Yahabu memberi sapa Allah liman maring wong yasau ngersa sapa Allah minal aulad ing pira-pira anak inasan ing pira-pira anak wadon. Wa yahabu lan maringaken sapa Allah maring liman maring wong yasau ngersa sapa Allah adzukura ing pira-pira anak lanang. Ayu zawijum au yaj'aluhum atau ndadekaken sapa Allahum ing aulad dzukuranan ing pira-pira anak lanang bae. Wong ana sing duwe anak lanang, duwe anak wadon, ana sing duwe anak lanang bae, anaknya laki semua. Wa inatan dan perempuan semua ada, bahkan ada yang tidak punya anak. Wa yaj'alu may yasha'u aqima wa yaj'alu lan dadakan sapa Allah man ing wong yasha ngersa sapa Allah aqimat ingkang aqim ay fala yalid wala yulad fala yalid maqara duwe anak sapa man wala yulad lan ora den anak kang sapa lahu man.
Innahu setuna Allah alimun kang awaruhi bima klan perkara yakhluqu menciptakan sapa Allah qadirun zat kang kuwasa alama ing perkara ya kang ngersakaken sapa Allah. Lillahi mulkus samawati wal ard, semuanya Allah. Mau Allah kasih minna rahmah, mau kalau kasih sayi'ah, siapa yang akan menuntut? Allah dadekna sugih wong sing beli sekolah-sekolah ana wong mong kenal karo sini mong moah Mustafa moah isin ra apa sih maca tulisan bisa sugih berkejagan 15 tahun yang lalu gawe umat entong 9 miliar 12 salah 10 tahun yang lalu 9 miliar wah sepokes umat yang arat-arat pirang-pirang mobil pirang-pirang bakal belanja iku wacan suka menambahkan anak tulisan iku wacan suka menambahkan dia bisa nulis tapi umpamanya Allah niku ngersaken sing pinter sing alim gedebak dagang bako payu-payu lho kan sepancene Allah lahu lillahi mulkus samawati wal termasuk yang paling vital adalah apa Allah gawe hamba ana sing diupai anak wadon kabeh anake ana sing diupahi anak lanang kabeh ana sing diupahi anak ya lanang ya wadon ana sing ora diwehin anak lho dilengen ta ayo programa ayo diobat ayo dijamoni supaya karepe apa kuwi pengen anak lanang karo wadon Allah orang ngersakan tidak akan bisa Nabi Lut, Nabi Syuaib ora duwe anak kecuali anak wadon. Nabi Ibrahim duwe anak lanang kabeh. Nabi Muhammad yo duwe anak lanang yang duwe anak wadon. Loh, itu kan satu jelas. Nabi yang lain tidak punya anak. Niku yang diingeti, yang dipikiri kersane Gusti Allah. Kadang-kadang susah orang kejagan orang dua anak nemen oleh susah. Nah itu kurang ngerti bahwa innahu alimun qadir. Kabeh mau saking Allah, kabeh mau kersane Allah. Dari kita kudu ngerti yen lillahi mulkus samawati wal ard. Carane kapan oleh rahmah ya aja takabur, kapan oleh sayi'ah ya aja putus asa. Wa ma kana lan ora ana iku li basyarin kedue manusa apa ayu kalimau yen ngomongi ing basyar sapa Allah Gusti Allah illa ayyuhiya ayin teparing wahyu sapa Allah ilahi maring basyar wahyan ing wahyu fil manami ing dalam turu au bil ilhami atau kalam ilham au illa min wara'i hijab atau saking burine hijab bi ayyismi au kalayan ta'aweh mirungu akan sapa Allah ing basyar kalam ing dawe Allah wala yara ora ningali sapa basyar Allah kama apa barang apa akan terjadi apa mali Musa maring Musa Allah paring dadi wong dadi nabi itu mesti melalui kalam. Lah kalam itu melalui wahyu atau dibalik hijab. Ngrungu kalame ora weruh wonge kaya dene nabimu. Kaya dene yang terjadi pada Nabi Musa. Atau au yursila rasulan melalui malaikat Jibril. Au illa ayursila auto angin yang ngutus sapa Allah rasul utusan malaikat ka Jibril kaya malaikat Jibril. Jadi wong dadi nabi ku ana kalane oleh wahyu ilham, ana kalane oleh omongan sing ora weruh, ana kalane melalui Jibril. Fayuhiya mongko wahyu akan sapa Jibril sapa rasulu utusan Jibril ilal mursali ilai maring kang den utus sapa ilai al ayu kallimu ngomongi sapa Jibril ing mursal ilai bidni kelan idin Allah ay bidnillah ma ing barang syau kang ngarsakan sapa Allah inna sunni Allah ku aliyun dat kang luhur an sifatin muhadditsin
an sifatil muhdatsina saking sifat kang den anyaraken kabeh. Hakimun tur iku zat kang bijaksana fi sunin dalam ciptaane Allah. Semuanya malaikat. Allah mengutus Jibril untuk jadi utusan kongkonane Allah marane wong kang dipilih Allah dadi nabi. Wa kadzalika lan kaya mengkono-kono ay misla iha inapa dan wahyu akan kita ila gharika maring liyane sira Muhammad minar rusul pir utusan auhayna paring wahyu kita ilaika maring sira ya Muhammad ruhan ing ruh wa tir ikwal Quran bi kelawan Quran tahya urip opal qulubu ati min amrina saking perintah kita alladzina hikam wahyu akan kita ing Quran ilaika maring sira ma tadri orang ngerti sira ma kunta ora weruh sira ora iku ta ora ana iku ma kunta ora ana sira iku tadri weruh sira ta'rifu tegese orang ngerti sira qablu ing dalam sadurunge iki oleh wahyu minal wahyi saking wahyu ilaika maring sira mal kitab ana minal wahyi beli ana mine beli ta'rifu terus qabla terus lakamine kusin bener kusin anamine qablal wahyi masyaallah min ta'rifu terus orang ngerti sira qablal wahyi ngono ya iya bener sadurunge wahyu iki kamaring sira mal kitabu ti apa iku kitab Quran Al-Quran walal iman lan orang ngerti apa iku iman aisyara ibro syariat iman wa ma'al ibro tengah-tengah iman wa nafi tinafi mal kitab ikum ta mualliqun lil fi'li anil amal wa ma ba'du saddama saddal maf'ula ini walakin jana tetapi ndadekaken kita ing ruh airu awil kitab nuran ing nur nahdikan nuduaken kita bi kelawan nur man iwana syauka ngersakan kita min ibadah berpura hambane kita wa inna kana setune sira iku la tahdi yang tinuduakan sira aitan ngajak sira bil wahyi kal wahyu ilaika marsira ngajak ila siratin maring dalan tariqin dan mustaqim dinil Islam siratil lail agak dalane Allah kawan Allah alladzi laula kami kutub Allah mauti perkara fis samawati kang ono dalem perolong itu amalan profil ati kang ono dalem bumi milkan wa khalqan wa abidan dalam ta miliki wa khalqan ciptaan wa hambane ala elinga ilallahi kemarin Allah tasir ilallah man al tasir kembali apa umur piro perkara aitan ju kembali apa al umur wa ma kana li basyarin ayyukallimahullahu illa wahyan wong oleh wahyu dadi nabi iku kudu oleh wahyu. Kaya dene turu ngimpi impine ambiya iku hak. Wa Nabi Ibrahim nyembelih Ismail iku melalui napa? Melalui mimpi. Ngimpi Nabi itu hak. Kanjeng Nabi ngimpi mlebu Mekah, ya mlebu. Diusir kok teka mari Mekah dalam keadaan terhormat dan berkuasa luar biasa. Atau melalui ilham. Lah ilham ini tidak hanya nabi, tidak hanya nabi, wali-wali banyak melalui ilham. Hanya saja tidak maksum. Atau dari balik hijab. Seperti Nabi Musa atau melalui malaikat Jibril. Itu semuanya itu untuk menerima dawu-dawe Gusti Allah yang hal itu biizni. Mulane kadang-kadang wanu keblinger, wah kulane ku ketekanan Mbah Anu. Dia mau Syekh Abdul Qadir Jilani. Syekh Abdul Qadir Jilani dhewe murid kaya sira pidi ben koyo. Sembayang ora karuan, dikir beli kok ketekanan malaikat Jibril ketemu. Aduh ya Allah, kok dingin. Nah, demikian pula Muhammad. Sebagaimana kami memberikan wahyu pada nabi-nabi sebelum kamu, saya memberikan wahyu kepada kamu. Apa yang saya berikan kamu adalah ruh. Apa itu ruh? Al-Quran. Dengan ruh jasad hidup, dengan Al-Quran hati hidup. Mulanya bihi tahyal qulub. Al-Quranu bihi tahyal qulub. Dengan Al-Quran hati hidup, dengan ruh jasad hidup. Oleh karena itu Al-Quran laksana ruh. Nah, manusia itu tergantung ruh.
Hidup matinya tergantung roh. Makanya orang mukmin tergantung Quran. Kalau masih mau pelajari Quran, masih mau mengamalkan Quran, masih mau ngapalkan Quran, masih mau baca Quran, maka dia akan hidup. Imannya akan hidup, hatinya akan hidup. Nah, sementara yang punya hubungan dengan Allah adalah roh. Qulir ruhu min amri rabbi fa idza sawaitu wa nafaqtu fi min ruhi. Lo langsung dengan Allah. Begitu pula roh adalah Quran, maka untuk hubungan dengan Allah adalah pakai Al-Qur'an. Pakai Al-Qur'an. Ma kunta tadrimal kitab wal iman. Sebelum itu Muhammad, sebelum kamu mendapatkan wahyu, apa kamu tahu tentang Al-Qur'an? Tentang baca? Enggak bisa baca. Kanjeng Nabi itu ummi. Ummi itu tidak bisa nulis, tidak bisa baca. Tetapi ketidakbisaan Nabi dalam menulis membaca itu justru syarafun Nabi. Itu kemuliaan Nabi. Loh, belajar orang tahu, kursus orang pernah, lah kok bisa? Itu kemuliaan. Menunjukkan bahwa itu wahyu adalah Kanjeng Nabi tidak pernah belajar. Kamu tidak akan tahu sebelum mendapatkan wahyu Muhammad. Tetapi wahyu itu, ruh itu, Quran itu kujadikan sebagai nur. Sebagai nur. Quran nur saya berikan kepada kamu. Dengan nur itu kamu bisa menunjukkan wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Jadi kamu menunjukkan orang ke sirat mustaqim itu dengan Al-Quran. Makanya uang kapan pengen diterima jadi ustadz, jadi kiai, jadi tokoh yang sering baca Al-Quran. Baca ini. Walakin ja'alnahu nuron nahdi bihi man nasya'u min ibadina. Al-Quran tekdadekaken nur kanggo nuduhaken hamba. Loh, melalui siapa? Wa innaka, melalui Kanjeng Nabi. Paham ya? Melalui Kanjeng Nabi, lah melalui ulama, melalui para tabi'in, melalui para tabi'in dengan Al-Quran bisa menunjukkan kepada ibad. Ibad itu bagus kalau belesa abid. Seluruhnya hamba ini abid. Tapi kalau yang bagus adalah ibad. Dengarkan saja. Siratil ladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh milkan wa khalqan. Boten wa ibadan. Ya, wa abidan. Ala ilallahi tasirul umur. Allah. Al-Imam Al-Ghazali Allah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Babur Rabi fi adabid diyafa indal adabi. Nyuguhi tamu. Wa madhanul adabi utai perkiraan-perkiraannya ya. Utai madhane adab fiha indal diyafa iku sittatun. Ad-da'wah ngundang awalan. Thummal ijabah maka kari ngijabahi, thummal hudur maka kari teka, thummal taqdimut ta'am maka kari nyuguhi panganan, thummal aklu maka kari mangan, thummal insiraf maka kari budalan. Apa sih pertemuan, jamuan? Pertama ada undangan. Setelah itu datang. Ternyata itu oke, saya bisa. Setelah itu datang. Setelah itu ada makanan, setelah itu makan, setelah itu selesai. Coba bagaimana? Monggo sekali. Sih ditambah ngobrol. Ini Imam Ghazali. Jadi apa yang disampaikan Imam Ghazali? Wal nuqaddin abacik nyampaikan insun ala syariah, ingat saya menerangkan adab insyaallah fi insyaallah taala. Siji fadilatud dhiyafah. Keutamane suguhan. Qala sallallahu alaihi wasallam la tukallifu ojo takaluf ojo merti sira kabeh dhaif maring tamu. Fatubghitu ya. Fatub itu maka sengit sira kabeh ing dhaif fa innahu maka sedene kelakuan iku man sapane iku abghadha gawe sengit soman adhaif ing tamu faqat abghadha maka tamu gawe sengit sopaman Allah Gusti Allah wa man abghadha sapane gawe sengit sopaman Allah ing Allah abghadha maka sengit iman sapa Allah Gusti Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la khaira ora ana kebausan iki maujud fi man ing dalem wong
la yadhifu kang ora nyuguhi la yadhifu kang ora nyuguhi sapa man la yutimu atau la yudhayif boleh wa marolan liwas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birujul kelan tamu lawi kutu-kutu rajul ibil utai onta wa baqar lan sapi kathiratum ka akeh falam yudhayifu maka orang nyuguhi sapa man kanjeng rajul ing kanjeng Nabi wa marolan liwas kanjeng Nabi merati kelawan wadon laha ikut kutu-kutu imra syuwaihatun utai pira-pira syuwaihat wedhus-wedhus cilik wedhus-wedhus cilik fadzabahat maka nyembelih sapa imra'ah lau ing lau karo kanjeng Nabi faqala sallallahu alaihi wasallam unzuru ningalana ta sira kabeh ile imam mari wong loro siji sugih sapi akeh bli nyuguhi siji wong wadon duwe wedhus cilik-cilik disembelih kanggo kita innama hadhil akhlaq ay bercerita kira-kira akhlak biadillah iya tulisannya hilang biadillah kelawan tangan kekuasaan Allah faman sapane ku syakir sapa Allah ayam nahahu yen ta paring sapa Allah ing akhlak khalqan ing wong faman sapane ku syakir sapa Allah ayam nahahu yen ta paring sapa Allah ing man khulqan ing pakerti hadal kang bagus fa'ala maka agawe sapa man wa qala Abu Rafi maula sallallahu alaihi wasallam nazana satuna kanjeng iku nazala ana sunna kelakon iku nazala liren mertamu bi kan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa dhaifun tamu faqala qul li fulan al yahudi nazala bi dhaifun fa aslifni syai'an min ad-daqiq kul ngucap sira li fulan mari fulan al yahudi kang bangsa Yahudi nazala mertamu bi kan isun sapa dhaifun tamu fa aslifni maka ngutangana sampean isun syai'an suci min ad-daqiq sing glepung ila rajab tumeka maring rajab kanjeng Nabi duwe tamu beli duwe sapa-sapa beli duwe apa-apa ngongkon wong manalas ning ana wong Yahudi las isun utang konon ya Allah. Kanjeng Nabi itu muamalah karo wong Yahudi, ning kene Cina, Aceh, asing dasira. Bisa beli asing. Ngerti beli. Itu kan provokasi yang lagi perang karo Cina, ya Amerika. Terkenal ngene ngantemi Cina. Niru beli bisa. Ya arene hasud iki pengen kuasa dheweke ilang kabeh ning kan. Sumber hilang, sumber haramnya hilang, ya mengkel. Kanjeng Nabi bergaul dengan orang Yahudi, fa'aslifu syai'an min ad-daqiq. Faqal Yahudi wallahi ma aslifu illa biranin. Wah, enggak bisa, utang enak baik. Apa jaminannya? Faqal Yahudi wallahi demi Allah ma aslifu orang utang Islam Muhammad illa biranin yang kelawan jaminan. Fa tuh maka ngabarakan ingsun ing kanjeng faqala wallahi inni la amin fis sama amin fil ardi walau asrafani adaitu. Wallahi demi Allah ini istri kula amin utawa kan den percaya fis sama dalam langit amin tu kan den percaya fil adin dalam walau asrafani lamun ngutang sapa Yahudi isul ada itu nyaten bayari isun hu ing wong Yahudi fasab maqala sir bidari kelawan kelambi perang isun warhan hulan gade akan sirah hindar ing indah sandinge Yahudi aduh jerong itu ngendi anak apa jaminannya apa ya Allah isun wong amin tak bayari tapi selesai kiki kelambi mana harus kelambi ya Allah nitipak lambi wa kana Ibrahim sallallahu alaihi wasallam iku ida arada nalikane ngarepan sing Ibrahim ayyaku ta masuk Ibrahim ya kharaja maqamat ka Ibrahim milad ing samil au milaini ya tamisu amri Ibrahim man ing wong nyata kang gelemangan sapa man mausana Ibrahim masyaallah Nabi kapan makan mlaku sekilo 2 kilo sapa sih pengen mangan karo isun mene ya bengen lah ka wong kin sia metu jendela gaya grudug entok kabeh terus gaya beliau sarong mil maning metu jendel we mene mangan pragat oh diterang seadanya saja ya pragat aja seadanya Nabi Ibrahim itu zaman langka uang kolon wah karena Allah sapa Nabi itu ikan den kunyah yukna den kunyah supaya ber abad difan bapaknya tamu walisit kini yatihi lan koron benerin niat Nabi Ibrahim fi indalam nyukui tamu damat langgang apa diafatuhu suguhan Nabi Ibrahim fi masyadihi indalam sareane kuburan Nabi Ibrahim ila yaumina hadza mari dina iki fala taqdim maqala tutuk apa ila illa wa yakul mangan indah sadinge masyhad apa jama'atun sak golongan min baini salasan antara wong telu ila asyar marispur ila mi'ah saking kanjeng Nabi Ibrahim iku tukang nyuguhi tamu sampai sekini kuburane mesti ana wong suguhan. Wong gal bengi-bengi ana wong mangan wong 5, wong 10 sampai wong 100. Ya Allah. Wa qala lan ngendika sapa qawamul maudi pelayan-pelayane kuburane Nabi Ibrahim. Inna ustina kalakan kolam yakhlu ora sepi
ilal ana sang saiki apa lailatun bengi an dhaifin saking tamu. Sampai sekarang tidak pernah satu malam pun tidak ada tamu, pasti ada tamu. Ke kanan itu sira lamuna kalamna sira sugi tukang upai mangan bae langko sira mati kok dipai tempat ana omongannya kono. Yang mau sangon buat ana omongan. Wasilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imati apa kalimane faqala it'amut ta'am memberi panganan wa badus salam memberikan salam wa qala sallallahu alaihi wasallam fil kafarat in dalam kafarat melebur dosa wa darajat it'amut ta'am was salatu bil laili wan nasu niat memberikan makanan salat malam sementara orang lain pada turu iku arane al iman wasilah Allah alam.